Dua ginu. Bedanya bro iki karo Kosek iki. Ayo. Nah, ini ada Pak Bas. Ayo lo. Ya. Ada Mbah Nono. Ya Mas Luki. Ada gue. Ada Mbak Tasya ini. Ngono aku. Nggih. Bosku. Wah. Pembalap. Wah. Ronggo tuh ronggo. Cetukan bolone bro panggan. Mas Ripan. Adike ra melok emang, adike arep dadi manten. Nyolong setat iki ceritane ya. Timbang Tidak ulang-ulangan. ra iso mancal. Ano kene lek gratis mesti bayek saya melok. Halah. Wah, waduh, ndak syuting.